Assalamualaikum sedulur kabeh, ketemu maneh karo aku Kiki lan aku Arif saka keluarga arif.com sing bahas babagan plesiran, kearifan lokal lan pengenalan daerah sa-Indonesia. Ing episode iki aku arep bahas asal-usul Kutha Purwodadi lan Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah wiwit jaman Mataram kuno nganti jaman keruntuhan Mojopahit. Kanggo wong-wong sing omahe adoh saka Grobogan, jeneng Grobogan menawa kalah terkenal tinimbang jeneng Purwodadi. Grobogan iku kabupaten ing Jawa Tengah, dene Purwodadi minangka jeneng ibu kota utawa kutha administratif uga kecamatan ing pusat Kabupaten Grobogan. Jeneng Grobogan lan Purwodadi duweni makna sejarah dhewe-dhewe. Ing ngendi saka sejarah iki iso njawab pitakonan kenapa ora jeneng Purwodadi ae sing dadi jeneng kabupaten. Kenapa Purwodadi kuwi mung dadi jeneng ibu kota? Mesti akeh sing ora ngerti babagan iki. Tak wiwiti saka asal-usul jeneng Grobogan. Ngene ceritane. Udakara taun 1400-an Masehi, Kraton Majapahit wis mulai ngalami kemunduran. Sakwise Raja Hayam Wuruk lan Patih Gajah Mada seda, ora ana tokoh pengganti sing iso nerusake wibawa wong loro iku mau. Perselisihan ing antarane anak-anake Hayam Wuruk mulai ketok. Kusumawardhani lan Bre Wirabumi sing dadi penerus Trah Mojopahit duweni selisih paham lan dadekno kerajaan dadi rong kubu. Kubu Wetan lan kubu Kulon. Perang saudara sing banjur diarani Perang Paregreg ora bisa dicegah maneh. Keraton sisih kulon sing ana ning Lumajang lan keraton wetan ning Mojokerto padha rusake. Sakwise Perang Paregreg, konflik durung mandheg. Isih akeh perang saudara sing muncul ing pungkasan Majapahit sing sebabe ora adoh saka masalah rebutan kuwasa. Kondisi kasebut nggawe akeh negara bawahan Majapahit mulai muncul siji-siji. Sanajan pungkasane Mojopahit iso gabung dadi siji maneh, nanging konflik dawa wis ndadekno ekonomi Mojopahit dadi ringkih. Sumber penghasilan saka daerah bawahan Mojopahit wis mandeg. Soale bandar-bandar perdagangan ning daerah pesisir lor wis ora ana ing sakngisore Mojopahit maneh. Nalika kuwi ing taun 1475, ana desa cilik sing diarani Glagahwangi wis malih dadi peradaban maju lan dominan dipimpin dening keturunan Mojopahit liyane sing jenenge Raden Patah. Daerah maju kuwi yaiku Demak. Raden Patah iku putrane Prabu Brawijaya V saka garwa Selir. Nanging merga tahta kerajaan tiba marang dulur ipene sing jenenge Girindrawardhana, kesempatan Raden Patah kanggo dadi penerus Raja Brawijaya V ilang. Senajan dheweke duwe hak dadi raja. Raden Patah milih minggir saka kraton Mojopahit lan ngedegno kraton dhewe ning Demak. Demak kono Raden Patah banjur mlebu Islam kanthi bimbingan Wali Songo. Kanthi dukungan saka para wali Islam sing duwe pamor, pengaruh Kesultanan Demak ning tanah Jawa dadi saya kuat. Konflik Demak karo Mojopahit mulai kedadean nalika Mojopahit sing wis rasa ringkih jalin kerjasama karo Portugis. Kanggo nyegah munculé kekuatan anyar saka Portugis, pimpinan Demak Raden Patah terpanggil kanggo ngusir pengaruhe wong Portugis sing suwe-suwe iso nyaplok Majapahit dhewe. Nanging nalika semono, Majapahit sing dipimpin dening Girindrawardhana utawa Prabu Brawijaya VI, kakang ipene Raden Patah, luwih seneng kerjasama karo Portugis daripada kompromi karo Demak. Pungkasane Demak sing wektu kuwi pancen luwih kuat perang lawan Majapahit sing dibantu karo Portugis.
Ing mburi cerita serangan Demak iki ana tokoh Imam Masjid Demak sing uga komandan militer Demak sing asmane Sunan Ngudung. Ing video sadurunge sing judule Asal Usul Kutha Kudus wis tak sampekno yen Sunan Ngudung kuwi minangka ramane Sunan Kudus. Ana sing nyebut uga Sunan Ngundung. Nah, Sunan Ngudung iki sing maju dhewe mimpin rombongan prajurit menyang Majapahit. Sayangi Sunan Ngudung tilar donya. Senajan Sunan Ngudung sedo, nanging ning pertempuran kuwi Demak sing menang. Sawise sawetara wektu ing kono kanggo ngaso lan nyarekno jenazah Sunan Ngudung, merga ora mungkin jenazah digawa bali. Pasukan Demak siap-siap bali mulih Demak. Perjalanan adoh kudu ditempuh pasukan Demak saka Mojokerto lan Kediri Jawa Timur nganti Demak Jawa Tengah. Nalika semono durung ana mobil. Sarana transportasi sing digunakake yaiku jaran lan gerobak. Sawise nggawa bekal sing cukup, termasuk barang rampasan perang sing kudu digawa menyang Demak minangka bukti kemenangan, pasukan Demak ngawiti perjalanan kanggo bali menyang Demak liwat setengah pulau Jawa sing wektu kuwi isih rupa alas. Kabeh barang sing digawa prajurit Demak dikumpulno lan dilebokno ning pirang-pirang kota sing diarani grobok. Grobok dhewe kuwi minangka wadah kanggo nyimpen maneka werna barang kayata pusaka, wayang, perhiasan lan uga ubur-ampe liyane. Grobok-grobok iki dadi sangune pasukan Demak ning perjalanan. Tekan sawijining wilayah ing pegunungan Kendeng, jebule ana grobok sing isih keri. Ora jelas sebab kerine grobok iki, mung iso dimaknai kececer ngono ae. Ning versi cerita liyane, diceritakno yen grobok kuwi keri merga pasukan Demak dicegat karo gerombolan begal. Hei Mandeka, serahno grobok kuwi kabeh marang aku lan kowe iso nglanjutno perjalanan. Bondo apa nyawa? Dicegat begal ora ndadekno prajurit Demak gentar. Merga prajurit Demak levele luwih dhuwur tinimbang pasukan begal. Prajurit Demak wis pengalaman babagan ilmu kanuragan lan ilmu perang. Akhire begal-begal kuwi mlayu kocar-kacir. Senajan menang, nanging konsentrasi prajurit Demak wis mulai mudhun. Fisik iso wae tetep kuat, nanging perjalanan adoh ndadekake prajurit Demak dadi ora teliti anggone ringkes-ringkes barang. Ing kahanan kasebut ana sawijining grobok sing tetep keri ning ngono. Nanging versi liyane ana sing nyebutno nek ancen ana sak grobok sing sengaja ditinggal kanggo menehi tengeran utawa ancer-ancer lokasi kedadian tersebut. Akhirnya prajurit Demak iso tekan Demak kanthi slamet. Tekan Demak, daerah kedadian kasebut banjur dieling-eling aran jeneng Grobogan. Saiki Grobogan dadi jeneng kabupaten ning Jawa Tengah. Ning ngarepan mau wis tak jelasno menawa jeneng Grobogan iki ternyata kurang populer tinimbang jeneng Purwodadi.
Mergo ibu kota Kabupaten Grobogan ora dijenengi Grobogan kaya kabupaten liyane. Contone Kabupaten Pati, jeneng kutone ya Pati. Kabupaten Kudus, jeneng kutone Kudus. Nanging Kabupaten Grobogan jeneng kutone ora Grobogan nanging Purwodadi. Saka penelusuran sing dilakoni keluargaarif.com, asal-usul jeneng Purwodadi tibake luwih tuwa tinimbang asale jeneng Grobogan. Saka cerita jaman runtuhe Majapahit lan wiwitane Kasultanan Demak kuwi mau, awake dhewe bakal balik menyang jaman wiwitan Kerajaan Mataram kuno utawa Kerajaan Mataram Hindu. Adhedhasar saka sejarah sing ana, wilayah sing saiki dadi Kabupaten Grobogan iki wis duwe peradaban wiwit jaman Kerajaan Mataram Hindu. Wilayah iki maune dadi pusat Kerajaan Mataram kanthi ibu kota ing Medang Kamulan utawa Sumedang Purwacarita utawa Purwodadi. Selain pernah dadi wilayah penting Kerajaan Mataram kuno, asal-usul Purwodadi uga ora iso dipisahke karo legenda Aji Saka sing wis nemplek dadi folklor ing Purwodadi lan uga dadi identitas Purwodadi dhewe. Adhedhasar saka Serat Sindula utawa Serat Babat Pajajaran Udalalean lan Serat Witoradya, cerita Aji Saka minangka cerita sing nduduhake kepahlawanan sawijining tokoh ing lingkungan budaya Jawa. Terus niki putrane Aji Saka, asmane Joko Linglung. Niku ajeng ngadasi bapake niku Aji Saka. Senajan jeneng Aji Saka dianggep jeneng anonim lan ora ana prasasti minangka bukti sejarah sing kuat, kayata Prabu Samaratungga utawa Prabu Sanjaya, nanging bukti warisan fisik Kerajaan Mataram wiwitan justru ana lan ditemokno ning papan iki. Ning beberapa dusun ning Desa Banjarjo Kecamatan Gabus Grobogan ditemokno pirang-pirang artefak sing dipercaya minangka peninggalan jaman Medang Kamulan. Assalamualaikum sedulur, saiki aku ning Desa Banjarjo. Sebelahku iki Pak Inggi, Pak Taufik, Pak Inggi Banjarjo. Di mana di Desa Banjarjo ini khususnya Dukuh Medang Kamulan terdapat situs Medang, ngoten Pak. Nggih. Dados ngeten teng Banjarjo wonten 3 situs, 3 masa. Pertama masa prasejarah atau purba yang seperti ini. Masa-masa purba kurang lebih 2 juta tahun sampai 100.000 tahun yang lalu. Terus kemudian situs Medang itu abad 9 sampai abad 15, jadi sebelum Mataram kuno sampai masuknya Islam di tanah Jawa. Kemudian yang ketiga adalah masa kolonial, masa penjajahan. Medang iso ditafsirke minangka ibu kota, dene Kamulan tegese wiwitan. Makna tembung Medang sing tegese ibu kota iso ditemokke ing prasasti Kedhu utawa Mantiasih. Prasasti kuwi mau negesake Rahyang Tarumuhun Rimedang Ri Poh Pitu. Ukara iki tegese penggede-penggede sing pernah merentah ning ibu kota daerah Poh Pitu. Medang artine ibu kota, Kamulan minangka artine wiwitan utawa awal mula. Saengga Medang Kamulan iso ditafsirke minangka ibu kota pisanan. Ibu kota kerajaan di, yaiku ibu kota Kerajaan Mataram kuno. Saka panemu beberapa ahli, pancen sejatine ibu kota Kerajaan Mataram kuwi sering pindah-pindah. Saka Purwodadi ing wilayah Grobogan, banjur pindah ngubengi Prambanan, banjur pindah menyang wilayah Kedhu, pindah maneh menyang Prambanan, terus pindah maneh nganti Jawa Timur. Bukti sing paling katon sing iso nerangno yen Purwodadi kuwi pancen ibu kota kerajaan yaiku saka jenenge dhewe, Purwodadi. Purwa tegese wiwitan utawa kawitan, dadi saka tembung dumadi utawa jadi ning basa Indonesia.
Mula saka sejarah ing ngendi Purwodadi pernah dadi ibu kota, jeneng Purwodadi ora didadekno jeneng kabupaten. Nanging isih tetep dadi jeneng ibu kota, yaiku ibu kota Kabupaten Grobogan. Iki mengandung harapan minangka besok Kabupaten Grobogan nglairno wong-wong sing iso ndadekno Indonesia dadi negara sing luwih maju. Ewadene Mataram kuno sing iso nglairno peradaban sing luwih maju nganti dikenal sak donya merga peradabane lan salah sijine merga bangunan Candi Borobudur. Iku mau cerita asal-usule kutha Purwodadi lan Kabupaten Grobogan. Yen wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten, lan yen video iki iso nambah wawasanmu, ora usah ragu-ragu monggo subscribe lan isi buku tamu ning kolom komentar. Matur nuwun wis gelem nonton. Jangan lupa bahagia. Assalamualaikum. Assalamualaikum.